Yo Mas, Pak De Temang. Yo. Bojo kewul, aja wong pipis wae. Ayo. Yo, lebokke ya. Apa kowe ra kelingan Bablaskeun apa Mas Magit? Mbak Tuti, Mbak Landa, Lingsingan Mas Hari. Nggih Kang Mas. Apa kowe ra kelingan
tansah katon Jawa wong yen pinuju tringsingan anane sajak mung sujono Demang wesi Masuk, Mas Wage. warna-warna Yo. wangi Nadyan turu sampai bawah dewe asoy Duka-duka panguse Trimo urung semene wae Hae, iki bablas kira apa meleh? Balanda kangene ati. Oke. Buat bola cokek, meh dicokek. Fan-fan YouTube Indonesia. Oke. Oke. Madu ki semua, masih bro. Siap. Derek sinau. Wis, kaya neng Pilang Sari pokoke. Mas Ari, derek Makin dusel. nek mletrik anu ya, lucu. Bareng sepun pepanggingan nyatane jur luluh atine nganti weka perpisahan anane jur luluh atine Madu Kismo yuk Bola cokek, meh dicokek Indonesia. Sajose, se bro. Oh enak ya Mas Wage. Jatuti. Dalem Kang Mas. Masuk Mas. Sewindu suwe lawase Mas Grandong. Kowe lunga ora pamit aku. Doang ayu papujanku masih bro. Ati susah mung kangen sliramu. Bagus papujanku rapitku rasane atiku awak lumrah ora bisa turun kewayanganmu ngereredu atiku ayo asoy Susah nunggu kowe bali. Angan terus ora bisa mari. Namung mriko tak bisa nambani. Mas Ari rada mletre sithik ya. Mas Ari, sing ganas sithik jere. Sing ganas kaya apa ngono lho. Iya lucu. Pokoke iki Mas Wage dina iki lucu pokoke. Aja semelang wong bagus tresnaku ikira bisa layu ora suwe aku balik bisa sumanding ana ing sisihmu Waduh Kismo iki
lanjutke GWL garwane wong liya. Pokoknya dina iki anu nuruti waket. Wis, jan sing penting seneng. Sing penting seneng bola-bola cokek iki ya. Ora sawul gak apa. Oh nggih. Aja sebelang wong bagus. Terus aku kira bisa layu. Acan Ora suwe aku balik bisa sumanding ana ing sisihmu matur suwun.
sor sik Mas. Bapak yang sebelah sini lagunya apa lagi? Pak Aldi. Pak Aldi mana tok? Oh, Mas Eko. Pak Yanto. Pak Poniran. Bu Asri. Ayo. Neng ngopo sliramu teko ninggal aku kaya dalang podoso atiku gerotan Gusti kula nyuwun ngapura Madukisma Bro, acan son, rafoto ci jantung tak jose. asoe Demang. Wong ayu sing tak tresnani. Wong tak pipi. Aku ora bisa lali. Wong srilamu papujan ning ati anjar. Senadyan sepisan ketemu nanging gedhe rasa tresnoku Rina Kera minggir tas. Ayo Mas Sliramu sing tak tresno karwane wong liya Demang. Aku wis kebal nanging ati uga gawe lara. Mosok rasor iki. Ayo ini yang tanggung jawab siapa Mas? Mosok Heeh. Pak Tu iki. Terus Karo Ayo, Balanda Mas. kadose karo sesepuh rada anu niki. Oke. Piye Mas? Saya siap menerima info. Entek. Alah isine to. Neng ngopo